Sing adange genti-genten sing adang iki. Kita gilir. Wong 17 lamun bayang. Ya sing didangne wong 17. Sing kerja nek kono Misale ngedangne wong 12 pindho 24. Tambah 3 17. Gentena mendino ganti. Sip-sipan kowe nak ngomong wis. Tapi Pak Mun arep digilir maksudnya. Ya gentena ke mangaplosan Sip-sipan wis ganti Wong sitok ngedangne wong sakmunan kabotan kita arepe Pak Mun iki digilir mesti klarape ngono lho. adange genti-genten ngerti kok genti-genten bokah kowe. Wonge ganti berarti. Apa dino ganti ngono. Wonge ganti berarti ora klarat tok ngono. Ngono. Kangkri ya oleh bagian kuwi ya Kangkri. Oleh gilir. Heeh. Heeh. Berarti misalnya aku Senin atau misalnya